Mas ya? Oh, Jenengan wau kang pundi? saking lingking tengah jengan, Mas. Iki kang ngajengan. Nek diwalik niku pripun, Mas? Maju mundur, maju mundur. Sekecamatan. Yo, ora sekeco to, Mas. Lah. Iya to kowe keke. Lah napa ngunjuk riyen, Mas? Ngunjuk riyen, Mas. Kajenge radi lah, lak ngoten radi seger to, Mas. Nah, enak, Mas. Enak, Mas. Ger, Seger, Mas. ger, Mergone napa, Mas? gratis. Ngocap ratu kok. Jenengan niku nggih sadian, turune sadian speaker. Speakerku oke, Mas. Wah. Oh, milio dhewe we, Mas. Oke di speaker oke. Lah kajenge apa-apa. speaker saged banter kados motor ngono pripun, Mas? Kayak injeksi. Kayak injeksi balik. Kayak injeksi ya, Mbak. Speakernya kayak injeksi carane pripun? Hah? Carane pripun? Ora nggo knalpot injeksi niku, Mas. Injeksi ra nggo knalpot. Knalpot. Nggih pun nggih Mas ya. Nggih. Matur nuwun. Nggih, Mas. Pun. Pun.